Gek kowe iki ngopo to, Pak? Prengat prengut bae gaweane. Ya lampu lah. Kuwi biasa no, Dik. Sahur ora tau gaya aku kok. Ora nggugahi piye to, Pak? Pak kowe tak gugahi sampai tak celek-celekne matane ora tangi kok. Eleh nyatane lho aku ora krasa. Ya nyatrune kowe kok kaya kebo kok Lah terus aku piye niki poso ora? Ya karepmu arep poso apa ora? Poso setengah hari ya kenek. Ora poso ya karepmu. Dadi aku nggo kopi ra apa-apa. Karepmu. Yo. Hola, Carlos. Aló.